Kresno Sumber Jajodoran Pasmama Palembandi Sisalo Gurindro Sikro Jumai Pasaki Sasono Busono Lumamba Tunggu Jumai Papa Makar Lagu Risa Foto Trombo Ancana Lulio Oh
narap serap sugem pramanem patang rasa parwala ngaisi. Datan mamar sang babongan si grobi jeneng saking papan magleran aku. Bapak patuh pujuk ing sasana pasenggrahan aku. Anggap dupa ratus menyan kato. Dupa sing dupa kanku telun. Koko sing dupa kanku gandanya menambar nampar. Anggap di papan lah geleran aku. Ada bal agar tinggi para dewa dewi. Para hapsar, para hapsar. Para midagara lan midagari ingkang wonten kahyangan salendro. Ah, wono. Kekarenan ini sang bapak. Kekarenan ini sang bapak sedangkan selalu kutunggal saklah patingan nutupi babahan kawasoko amata aji konco ing sikram lesa cagar lansaran aneka budaya cowok. Amamu cikar sani sang nyiwang jagat pratikah pinong kodewane kelanggingan ingga ngeratoni jagat ritung jagate dewa jangan ogi jagate lalambut terontong-terontong jagat kulon moyo moyo. Ana padang dudu padang irino. Ana petang dudu. Ana sejati ini rasa-rasa kang sejati. Ya iku sejati. Turungga kencana mulya. Ing para jago gewar ragung turungga kencana mulya. Atur pamirih dalem nitakan sakali sing sami kala hayu arahayu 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 kang sami pinanggi para kadang putra turangga kencana mulya.
kukusin duko kakamu kukusin jokongan kumulan gantanya mengambar ngambar angabai papan pagelaran agung anda melagetik para dewa dewi para hapsara para hapsari para widodoro lan widodari yang kemudian dikayakan salin dulu opo. Atas pecut ingin sinebat nyanyi sahabat bilang hei ayo helo helo Thank you.
Rokok.
Sate pecut Kyai Saman Duman umat dan ingin posonya mangklong baru ngadet jejak manter kadyo tejo kodoh kakawu jadi penerisan bapak ngerasut busona kabramana jawa jaga gerak terangin papan pagar nagung cinondro kadyo tunggu Sinoparto wah rokok komlebat kadyo ilat tumibo ing bantala jumlek dur suarane jumlek dur suara gawe kagete sami mrapto pratandha gedhe kanthi asale pecut Kyai Saman Diman pecut Kyai Saman Diman kang renegah dening risang bapa paringane para jawata ingkang wonten kayangan Surawaya ingere kala semana dadi pusakane Iwang Nata Sri Kelana Sewan Ndok Roko risang bapa salapati ngadep nutupi babahan hawa saha amata aji poco ing driya amandeng pucuke grana kang tansah hamamita marang kanugrahan Gusti kang purbing jagat amrika sing para putra-putra kang sami makarya rahayu kang samya pinanggih wah roko Oh, my God.